Alhamdulillah bini'matihi tatimmus shalihat wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa tuqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin. Ma taraka ora ninggal minal jahli bayane matarak minal jahli budu saking budu syai'an ing suwiji-wiji sapa man wong arada kang ngarepake sapa wong ayyuhditsa ing yen to nganakake. Bukannya kadang bid'ah diarani muhdatsat, pembaharuan, mukhalafatul hawadits, berbeda dengan hal yang baru, anyar, kudus hati si anyar. Mataroka ora ninggalake minal jahli bayane ma minal jahli saking budu syai'an ing wiji-wiji. Sapa man wong arada kang ngarepake sapa wong ayyuh disa ing yen to nganakake sapa wong fil waqti ing dalem waktu ghaira ma ing liyane barang azhara kang lahirake hu ing ma sapa Allah Gusti Allah fihi ing dalem waqt waktu. Mataraka minal jahli tidaklah tersisa dari kebuduhan. Jadi budu babar belas nggih ora ana sing ditinggal budune. Biasane kan budu ora digawa kabeh nggih. Alangkah bodohnya syai'an didius budu bae apa? Budu nggih, budune ora ditinggal berarti apa? Budu-budune wong mataraka minal jahli syai'an man tidaklah seseorang itu ketinggal budune digawa kabeh nggih tiada. Kebodohan orang yang meminta Allah atau meminta terhadap Allah menciptakan waktu yang belum Allah tampakkan kepadanya. Tidaklah alangkah bodohnya seseorang yang meminta Allah memperbaharui waktunya yang belum Allah tampakkan kepadanya. Atau bodohnya seseorang yang menginginkan sesuatu yang tidak dilahirkan Allah di dalam waktunya. Jadi segala sesuatu itu ada waktunya. Bodoh-bodohnya orang yang ia hari Senin lalu ia minta berpindah segera ke hari Jumat. Bodoh napa mboten? Bodoh-bodohnya orang yang hidup di tahun 2021 lalu ia ingin pindah waktu ke 1945. Liwat bodone napa mboten? Orang tidak tersisa bodoh-bodohnya orang yang sudah diberi waktu bulan Dzulqa'dah lalu tahun 1422 lalu ia meminta Allah menciptakan hal baru
Aroda ayyuhditha, menciptakan kebaharuan terhadap orang tersebut agar ia berada di Dzulqa'dah tahun 1800 umpama. Niku bae bodho napa mboten? Baik. Nah, nek ana wong wis diwehi fakir kok ngotot njaluk sugih, bodho napa mboten? Ana wong wis diwehi sugih kok ngotot njaluk fakir, bodho napa mboten? Hah? Wis dipahami se. Sampan wis diwehi wektu yahmene iki budho utawa beristri. Terus kowe ndonga ngengkeng njaluk dadi pejaka. Budhu napa mboten? Nah, wis katok budhune apa urung? Hah? Kowe saiki diwehi lara kok ngotot njaluk waras. Mataraka minal jahli syai'an, budune ora diturai sithik piye ora di apa? Turai. Budhu kok di apa? Entekke. Paham nggih? Salah paham Pak ora kowe nek ngantuk. Paham nggih? Bon. Niku nggo dasar. Mataraka minal jahli syai'an, tidaklah seseorang tersisa kebutuhannya sedikit pun. Budhu iki mbok aja digawa kabeh turai. Budhu kok dintekke. Paham nggih? Tegese apa kowe mau bahasa Indonesiane alangkah bodohnya orang yang mengharapkan Allah melahirkan sesuatu yang tidak pada waktunya. Paham? Sampean wis duwe anak telu terus anake mak gundul mak lengani mak lebok kering wetenge bojomu nek dadi perawan meneh bojomu. Bodho napa mboten? Nah, kita itu sering seperti itu. Berarti dhewe iki asline bodho ora? Hah? Wong Allah isih ngeki. Susah kok kowe ngotot njaluke seneng. Allah isih ngeki qabdun ki atine sempit nggih. Ana wali ya ahlal qabdi, wali-wali sing atine selalu diiringi dengan sifat jalale Allah. Ana aulia sing melihat Allah ini dalam sisi keagungannya sehingga atine sangat takut, mudah menangis. Makanya dari Imam Haddad sampean ngaji nang ndi misal, aku ngaji nang Ustaz Jumhuri. Sok weruh ora nek mulang dekne mripate ngrembes nangis ora tau weruh. Aja teruske ngaji karo wong kuwi. Kuwi wong ora ana wedine karo Gusti Allah. Paham nggih? Ana wali-wali ahlal basti, ya ahlal basti, wali-wali sing selalu atine jembar krana weruh karena melihat sifat kamalnya Allah. Sampeyan wong waduk kan kadang ayuba di sudut galake mangle wedi ora? Hah? Di sudut ayune kowe seneng dong weruh galake kowe melarikan apa? Diri. Paham nggih? Jadi ada aulia yang memandang sifat jalalnya Allah. Ada aulia yang memandang sifat kamal atau jamalnya Allah. Makanya dari Imam Abil Hasan Asyadzili, kowe ngaji nang dinan Ustaz Jumhuri nek mulang iso guyu ora? Ora iso guyu nangis tok aja diteruske. Kuwi wong ora iso menikmati hidup, ora tahu mensyukuri nikmate apa Gusti Allah. Terus yang bener sing ngendi? Ulama nek mulang cok senyum apa cok nangis? Nek yo nyekel lorone bae nggih, ya cok senyum cok apa? Cok nangis nggih aja senyum terus ya aja apa? Dan sampean ora kan tidak boleh menilai kiai atine atos ora ana wedine karo Allah, ora tau nangis. Kiai kae berarti ahli syukur ke wong mulang kok santai ngujang guyu. Niku urusan hati. Nah, ketika Allah memberi kita qobet itu hati yang sempit, sesek, di dada angel kabeh nggih. Kaya-kaya ora duwe solusi dari sebuah permasalahan. Ya nyong sering ora solusi. Wes
akhirnya mengalir saja misalnya. Kok njaluk pindah ring bas iki dijembarke hatine. Ketika Allah memberi kesempitan hati lalu engkau arada yuhditsa fil waqti ghairi madharu Allahu fi berarti diwiki wong sing mataraka minal jahli syai'an. Terus butuh tinta-entake iki ilmu kepinteran tah nggih. Paham ora tah? Atine sik diwe sumpek kok sampean ngunte njaluk diwehi lawannya sumpek kok sumpringah. Makanya di sini saya ingat pesannya Sultanul Aulia Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu taala anhu. Kata beliau, la taktar jalban na'ma, janganlah engkau berikhtiar menarik nikmat. Wala daf'al balwa, tidak usah berikhtiar menolak bala, cari Syekh Abdul Qadir. Percuma saja engkau berikhtiar menarik nikmat, kaya nglakoni hisib jalbur rizki nek sugih misalnya, atau sampean sedekah untuk tolak bala, percuma. Aslinya niki ngajari tauhid, yang menarik nikmat apa cari sampean duit, sing nolak bala apa cari sampean duit. Umpama latahtar, tidak usah engkau memilih jalban na'ma, menarik nikmat tidak usah kamu tarik. Wala daf'al balwa, bala tidak usah ditolak, kata Syekh Abdul Qadir. Fa innan na'ma wasilatun ilaik bil qismah istajlabtaha amla, karena sesungguhnya nikmat akan sampai kepadamu sesuai dengan pembagian Allah, engkau tarik atau tidak. Wal balwa halatun bika, demikian pula bala akan sampai kepadamu sesuai dengan pembagian Allah. Saya tanya, kalau keputusan pengadilan ingkrah di pengadilan dunia itu keputusannya awal apa akhir? Awal apa akhir bin kuliah hukum? Akhir. Tapi pengadilan Allah wis diputuske di awal. Wa yasbiqu alaihi kitab. Kitab niku bahasa Indonesia ini ketetapan. Ketetapan Allah ki wis dahulu. Jadi nek sampean pangenteni keputusan Allah, saya ini min ahlil jannah atau min ahlin nar, wis keri sampean. Makanya ono aulia-aulia sing weruh. Faqad ra'aitu annaka min ahlin nar. Sungguh aku melihat di batukmu itu, di keningmu itu stempel ahli apa? Neraka. Ketika engkau di rahim, kitab itu telah diputuskan kowe ahli syaqawah, ahli sa'adah. Paham nggih? Jadi sampean iki saiki sih menjalankan keputusan Allah. Ora susah. Engko nang akhirat pangenteni putusan Allah kuwi ilmu. Tapi nek ma'rifat ora. Paham nggih? Mugane khauful alim su'ul khatimah. Wong sing orang berilmu takutnya su'ul khatimah. Khauful arif su'us sabiqah. Orang ma'rifat takutnya buruk pada awalnya. Di keputusan Allah, sampean lahir dari perutnya seorang Hajjah Aminah, njaluk apa ora enggak? Wis putusannya Allah ora? Hajjah Aminah seorang muslimah wanita Islam yang ngaji torekoh ten mriki melahirkan Haji Elman. Itu keputusannya sapa? Kok jarang ngenteni putusan Allah itu dudu ora? Lalu engkau lahir sebagai seorang beriman. Iman ki jalukane sampean po jalukane simbahmu? Dadi nek sampean ngenteni keputusan Allah niku wis kae lagi ndek sing jalake keputusan Allah. Cedilu meneh ana putusan apa dhewe ra arti. Paham nggih? Makanya orang alim takut su'ul
khotimah. Orang ma'rifat takut su'us sabiqah. Paham nggih? Niku perbedaane lane Allah. Keputusannya akhir berarti Allah niku ora duwe kuwasa. Paham? Makanya jare Kanjeng Syekh fa inna na'ma wasilatun ilaik bil qismah istajlabtaha amla wal balwa halatun bik. Karena nikmat akan sampai kepadamu sesuai dengan pembagianmu, kamu tarik atau tidak. Balak pun demikian akan sampai kepadamu, engkau tolak atau engkau tarik. Paham nggih? Jadi nek keputusan hakim dunya akhir napa awal? Akhir. Tapi nek keputusannya Allah awal kok akhir? Awal. Kok ngenteni iki pilih sih kowe? Makane nek kowe ndeleweng maksiat ki paling wedi jan-jan nyengkes diputuske ahli apa? Neraka. Atiku kok peniman ki kok angel. Kae wong do dadi non muslim apa diikhtiari awake sih Mbah? Putusane sapa? Bukane ana wong al-alim al-arif. Wis ngalim ma'rifat. Paham nggih? Ana al-alim tok. Nek wong alim kudune apa? Nek dia wong jahil, qaulul jahil, al-fakir, kudune wong bodho dimelarat apa enggak? Hah? Ora wedi dhewe sul khotimah. Wedi ora Mbah ora biasa tok. Hah? Apa meneh kok wedi suus sabiqah. Nek teori yo bisa, ngomong bisa. Paham nggih? Jadi mugane ana kaidah bahasa Arab ar-rizqu mafrughun mabsut. Rizki itu sudah selesai dibagi. Sejak engkau di rahim itu wis dibagi pribadi. Zamroni akan menghabiskan beras 27.000 ton dan terakhir makan beras Vietnam lalu meninggal dunia wis diputuske. Paham nggih? Lah kok kowe ngonte njaluk-njaluk iki bodho ora? Hah? Paham? Ora paham karepmu nggih. Muga-muga paham. Niki tekos kedhik nggih. Sebelum engkau bertemu, engkau telah diputuskan berpisah. Sebelum Haji Elman bertemu dengan Hajah Khadijah, bertemu dalam pelaminan perkawinan, telah diputuskan akan berpisah. Pada tahun berapa, Mbah? Hah? Sing bojone pe kelalen wis wong liya 2000 pira? Kui Allah memutuskan Hajah Khadijah meninggal di 2021 apa tahun 45? Hah? Boleh paham takone Gusti Allah memutuskan Hajah Khadijah mematikan itu memutuskan Hajah Khadijah wafat 2021 itu tahun 45 atau tahun 2021? Hah? Ya itu tahun 45 itu 2021 50.000 tahun sebelum Allah mencipta Nabi Adam. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ketika Allah kondoko kuwi detailnya fil ardi khalifah Nabi Adam duwe anak Qabil Habil Syed Ikrimah Labuda sampai duwe putu 40.000 nembe meninggal dunia duwe putu Nabi Allah Nuh metu keturunan Ibrahim 50.000 tahun. Makanya iblis ini sudah tahu bakal ono Nabi Adam dan dia hasud kok sing ditekke khalifah ki wakil nggih, menjadi wakil Allah menebar kasih sayang, wakil Allah menebar kekuasaan, wakil Allah menebar teror nggih. Kok menungso wakil Allah menebar ketenteraman. Kok menungso dudu malaikat dudu aku. Malaikat sing awam pi demo ana ayat wa yasfiku dimane nahnu nusabbihu. Sampai tekan ayat wa nuqaddisullah. Malaikat yang awam saja demo kepada Allah. Kenapa yang dipilih Adam nanti mereka saling bertarung menumpahkan darah. Niki malaikat-malaikat awam. Malaikat sing dugeng-dugeng Jibril Mikail ya ora.
Di malaikat itu ono malaikat awam, malaikat khos, malaikat khawasul khawas. Ono malaikat sing tau ndonga pengin dadi wong ya ono malaikat awam nggih. Wis rasa bahas apa? Kuwi dhisik. Berarti keputusan Allah Nabi Adam akan makan khuldi, kemudian tinggal di bumi bersama anak cucunya sampai hari yang ditentukan, itu telah ditetapkan 50.000 tahun sebelum Nabiullah Adam dicipta. Berarti keputusan Allah ini awal apa akhir? Nah, jika engkau menunggu keputusan Allah berarti bodoh ora? Saiki Allah niku tinggal jalake keputusannya tok. Nah, keputusan hakim pengadilan negeri Pekalongan, hakim pengadilan kalau negeri Pak Bin. Nah, Semarang tinggi Pak, Mahkamah Agung. Kuwi menungso ada perbuatan baru diputusi. Paham? Jadi cari ini Syekh Abdul Qadir, percuma engkau menarik nikmat, percuma engkau menolak balak, karena itu akan sampai kepadamu sesuai dengan pembagian. Pembagiannya sejak kapan? 50 tahun. Makanya dalam Sahih Bukhari Nabiullah Musa alaihissalam pernah menemui Nabi Adam alaihissalam. Nabiullah Musa bertemu nih dimensi waktu dan ruang dan semua orang hakikatnya duwe kowe. Karena menungso niku secara ilmu psikologi nggih memiliki nang otak niku tenang pikiran niku ana alam sadar consciousness nggih, ana alam setengah sadar pre-consciousness, ana alam bawah sadar. Arane unconsciousness bobos pokoknya sadar, setengah sadar, bawah sadar. Di mana kenanganmu ketika engkau dulu di rahim? Di mana kenanganmu ketika engkau dulu di alam arwah? Ini memendam di alam bawah sadar dan tidak pernah lupa. Paham nggih? Jadi anek wong iso zikir nganti mengendap ring alam bawah sadar, iso ketemu wong-wong sing biyen-biyen. Paham nggih? Kenapa sampean iman karo Nabi Muhammad padahal durung tau weruh? Biyeke wis tau weruh. Paham nggih? Nang apa kowe iman karo Allah padahal durung tau temu, biya wis tau di kandhani Gusti Allah, alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Kene wong sing duwe ilmu psikologi, mugane wong-wong top-top iki ane ora wong istiqomah ya arane istijrah. Nek wong sing istiqomah arane karomah nggih. Aja heran sabdo palom nus-nus tradamus padha bae suruh masa lalu dan masa depan. Niku nang lapisan otak niku wis memang ana kok kuwi. Sampean bareng yo duwe kok kuwi asline. Cuman ora iso apa gunane. Jadi semua itu tersimpan di alam bawah sadar. Alam bawah sadar ini seperti sebuah brankas. Nek kowe iso buka mrono, sing iso buka mrono apa ya tiada lain kecuali zikrullah. Zikir. Ilmu apapun, sampean ajar tahu, ajar budo, ajar santoyo kan zikir. Om Mitaba, Om Swastiastu, menyebut yang indah-indah. Paham kan? Pokoknya bisa menembus sering alam bawah apa sadar. Paham tuh? Ini secara teori apa psikologi. Jadi kenangan ini bahkan ketika kita mati pun, di wis mati mbah, mulut mata terkunci. Niku secara ilmu medis utek niku sih jalan mengalami depresi yang sangat berat nggih, sakaratul maut. Iki utek sih jalan nyong mati nggih, nyong kudu priye nggih, anakku priye nggih. Paham nggih? Dadi nek kowe mati jantung wis ora berdenyut, batang otak wis ora berdenyut, diwe elektrolita, diwe alat. Niki penelitian baru utek niku sih jalan, sik mikir, sing rekam. Aku biadusi nggih. Nek sama orang ya Allah, apa yang akan kamu lakukan pada saat depresi yang teramat depresi? Paham nggih? Paham ora, Mbah? Hah? Niku secara medis wis mulai terbukti seperti itu.
Lah sebenarnya sebelum manusia itu dicipta, ruhnya biar mesti dicecer. Wal arwahu junudun mujannadah. Nang alam arwah itu 50.000 tahun sebelum saya ini jadi Taufikur Rahman, aku harus ditemokke karo Haji Ilman. Nah ora ditemokke, ya ora ketemu tonggo, oh, paham nggih? Sak Indonesia ora bakal apa ketemu. Jadi sebelum kita bertemu telah dipertemukan, sebelum kita berpisah telah pisahkan nggih. Kelompoke wong Jawa lahir nang Jawa, wong Jepang lahir nang Jepang, wong Indonesia, wong India lahir nang India. Niki keputusannya Allah awal apa akhir? Awal. Dudungan. Sirahmu mumet malam Selasa Allah nembi mutuske ki ora wis diputuske sampai sampean kecocok rene wis diputuske 50.000 tahun sebelum Nabiullah Adam tercipta. Jadi Nabiullah Adam sak putune sak cetele. Paham nggih? Ya kaya film guys, skenario digawe sapa akhir? Ya. Hah? Nek digawe akhir filmnya ra dadi, paham nggih? Jumuri kudu ngomong apa-apaan lo, ditulis nang skenario nih, dapalke, nggo opine, jadi jagoannya jawab, emang lo mau apa? Paham nggih? Skenario itu ditulis awal apa di akhir nih film? Nah, dunia ini kan panggung sandiwara. Tapi wong sing ora marifat nih kakean maidu bae. Ana wong ra bojo ya dipaidu. Ana wong bojo siji ya dipaidu. Bojo manah ya di apa? Niku karena kebodohannya. Paham nggih? Padahal semua telah putuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ima engkau mau jadi tinggi, ima engkau mau jadi pendek, mau jadi gendut, mau jadi apa? Mosok mutuske nek kering esuk jumburi tak putuske dadi wong kering. Esuk jumburi tak putuske dadi wong lemu. Ya wis diputuske sejak awal, sejak azali. Taluk suluhi qadim nek wong ngaji tauhid nggih. Makanya orang yang bodoh ini sukanya meminta-minta hal yang tidak dilahirkan Allah terhadapnya. Ngerti nih sesuatu setelah dilahirkan Allah itu apa ya setelah kita nikmati. Makanya paling penak niku ridho dengan putusannya Gusti Allah. Paham nggih? Paling ridho kok bojone mati klekat ya lakon priye? Kowe ra ridho ya mati wis diputuske sejak 50.000 tahun sebelum dicipta Adam dalam hadis Sahih Bukhari. Maka Nabiullah Musa apa nggih? Menemui Nabiullah Adam ini bagian dari mukjizat nggih. Lalu bertanya, gara-gara engkau wahai Nabi Adam, aku terlunta-lunta di dunia Pak dipateni Fir'aun sak bala tentara. Kata Nabi Adam, sungguh engkau ini pinter bu oyurum nemen. Lah sale perintah Nabiullah Adam, ya karena saya ini diputuskan di bumi sebelum saya tercipta. Kok sampai nganggep nyong bumi goro-goro salahku. Maka Nabi Musa kalah debat karo Nabiullah Adam alaihis. Aku nih urung titi butiran debu. Allah iki wis kondo aku pak ditelehke nang bumi kok iso nyong sing salah iki priye selain Nabi Adam. Paham nggih? Hah? Paham? Sebelum lalu setelah 50.000 tahun Adam dicipta dalam bentuk tin. Hal ata'alal insani hinu minad dahr. Apakah tidak datang berita kepadamu surat Al-Insan tentang penciptaan manusia pada satu waktu dalam bentuk tanah tembikar atau tanah yang keras 40 tahun orang langsung nyowo 40 tahun koyo seperti patung saja terbuat dari tanah liat. Wis budulanan iblis. Koki Pak Titik khalifatullah fil ard. Makhluk seperti ini Pak Titik apa? Khalifah. Wis budulanan kane menungso sering budulanan apa? Setan.
Begitu lahir langsung wis ngudulanan setan. Begitu apa? Lahir. Maksudnya yang hidup nafsunya dulu apa akalnya dulu? Nafsu langsung pengen nyusu, langsung pengen makan, nangis, paham nggih? Bisa udungi diwe roh wae akal wis diwe apa? Budulanan iblis wis nempong tek sikile kedarung situ di khalifatullah ini wakile Gusti Allah. Makanya tidak ada jin kok jadi nabi, kan dia bukan wakil Allah, luwih alim kok. Jin kok jadi guru mursyid walaupun nahnu taraiqa qidada, kami meniti tarekat kami masing-masing cari nang surat jin iki apa enggak. Tapi ana jin jadi guru apa mursyid. Nah apa sih jadi guru mursyid menungso? Jin-jin piate karo Kanjeng Syekh karo Syekh Qaudin Naqsyabandi. Ana ora jin dadi nabi nah. Padahal jin itu ngapalke Quran 4 wulan wis hafal. Sampai mati ora hafal. Doiri, paham nggih? Khalifatullah. Lah kono manusia bodoh mengatakan penguasa weterandu adalah wisangkene apa Mbah? Iki kudu di puja-puja menggunakan rokok perahu layar. Oh, latam tambah bodoh kuwi apa? Wong sing mutuske ki Allah nggon kene iki piye singit jare wong-wong Mbah men sing nggo majelis leleng jare wong kono-kono singit ra Mbah? Hah? Dene tinggone ngon dhewe singit ora ya ora. Jimis kok pindah ngono ring Wonosobo bareng alas Robuan Mas Badi. Hah? Kudu kalah. Lah kono wong meyakini bukan jare nang surat jin wong orang-orang pintar di alam manusia adalah orang bodoh di alam kami karena menganggap kami punya kuasa-kuasa di tempat-tempat. Maca surat jin karena dosoane ring wong pintar ora Mbah. Orang wong pinter asalah sing sowan wong bodoh. Paham? Tapi nang Al-Qur'an ayat Allah qulu ya ilayya anna ustamana firman fa qalu inna sami'na qur'anan ajaba. Terus beliau ya ila rusdi fa amanna bi wala nusyrika bi rabbina ahada. Terus beliau wa annahu kana yaqulu safihuna 'ala Allah syatata wa anna dhunanna allam taqulu insu wal jinnu 'ala Allah kadhiba wa annahu kana rijalun minal insi ya'udzuuna bi rijalin minal jinni fasaduhum rahaqa. Nganggep jin-jin iki duwe kekuasaan manglin diri berlindung kepada jin-jin itu. Kuwi wong-wong ora bodho meneh. Wong-wong bae bodho jarene jine wong sing duwe kuwasa kuwi kowe paham nggih? Hah? Safihuna Allahi syatata. Safih ini berarti mbak bodoh ra wong. Nek jahil kan bodoh enggak. Tapi nek safih ini berarti wis. Nah, tapi nang dunia manusia diarani wong pinter ora? Hah? Jime kuku kepinter apa? Hah? Kayak kesambet jin wit sawo kudune diwehi perahu layar apa? Mau sawu digereji ditiamben apa Mas Badi? Yeah. Jime Pak ngerti wis. Oh cekeli kowe, simmu kuwi cekeli kowe karo Dene Lanjar, Dewi Lanjar mesti hormat karo kowe. Wong mesti duwe stempel ini ja'ilun fil ardi. Yakin ora karo stempel Allah? Nggih. Ah ragu sampean konyong kesambet ke. Konyong kok ki apa, Mbah? Hah? Ora ono. Makhluk halus diwe kekuasaan satu tempat. Biya alas roban kuwi medeni. Saiki tinggu terminal trek nggo apa ya. Demite bubar ora Mas Badi? Bisa. Niki keputusan Allah, maka banyak makhluk iri, hasud. Paling hasud karo sampean ya setan piye carane ngejak sampean meh barengan sane nang neraka. Nah, sampean wis diwe nikmat kok bersul ku piye? Hah? Paham nggih? Bejo sih kowe ora dadi wedhus dilok meneh disembelai. Itu berkorban demi manusia. Sapi berkorban demi manusia. Kebu berkorban demi
Manusia ini kan berkorban demi Allah kok malah berkorban demi kebun. Istilah meneh kan idul kurban. Gue menungso kabeh ora? Hah? Ja'ala lakum ma fil ardi jami'an, kabeh sing nang bumi nggo kowe. Ini Al-Qur'ane wis turun sabane wis lair apa urung? Hah? Berarti keputusannya awal kok akhir? Awal. Lah kok sampean njaluk sesuatu sing anyar-anyar di Allah iki kudu ora? Hah? Paham maksudnya? Hah? Wong film iki sekarang njalake Titanic mono, wong wangi kecemplung apa enggak? Hah? Lah kok iki njaluk tibone nang kasur. Mau nang skenario ning tibone ring Laut Atlantik apa ah? Ya filmnya dadi ora Mas Badi? Terus. Ya ora dadi. Wes niki nggo dasar. Nggo dasar tapi jangan salah paham. Bukan Rasulullah wa yasbiqu alaihil kitab nang hadis Arba'in Nawawi. Ketetapan Allah itu yasbik. Yasbik itu dahulu kok akhir. Nah, bahasa Arab artinya dahulu sabaq Allah. Paham? Nek keputusan hakim donya lha kuwi akhir, sampean maling baru diputusi 3 wulan. Napa enggak? Maling anak nang donya. Jadi sampean ki wis divonis min ahlinar. Sampean ki wis divonis min ahlil jannah. Mung apike Gusti Allah vonise kuwi dirahasiake. Kecuali karo para kekasih. Sing diwehi asrarun min asrari, rahasia dari rahasia-rahasiaku. Makanya ono wali arane Syekh Jakir di negara Baghdad ki mursyid Qadiriyah. Arane Jakir, dudu Syakir itu Tejim. Jim Alif Kapro. Ini mursyid Qadiriyah nang Baghdad. Satu ketika beliau melihat seekor sapi. Lalu berkata kepada muridnya, wahai muridku, catatlah apa yang aku omongkan. Sapi itu sedang hamil. Dia akan melahirkan seekor sapi yang warnanya hitam putih. Lalu setelah ia melahirkan, ia akan dibeli oleh orang yang nazar. Belinya sapi karena nazar kalau saya sakit sembuh, saya akan selamatan sapi. Setelah disembelih, sapi itu dagingnya akan dibagikan kepada 40 fuqara wal masakin. Sampah-sampah jeroannya yang tidak dimakan akan dimakan 4 ekor anjing, yang satu warnanya hitam, satu putih, satu hitam putih, yang satu abu-abu. Tugasmu adalah mengamati sapi tersebut. Akhirnya diamati sama murid dan hari berlalu takok karo bakul sapinya, wis payu, sudah laku belum sapimu Pak? Belum. Besok datang lagi. Sudah, siapa yang beli? Lah itu akhirnya sembelih diwawancari. Kenapa Pak Anda beli sapi? Karena saya nazar kalau saya sembuh saya akan beli sapi di Condeng. Pas apa? Hah? Terus ternyata sapine mau disembelih. Ternyata jerone ana widungane. Widungan ki anak sapi nggih kelirih hitam putih padha. Lalu dibagi 4, didungke 40 fuqara wal masakin sampai dibuang nang tempat sampah, dihabiskan 4 ekor anjing. Niku sapi sing mlaku Syekh Jakir wis ngerti dundumane. Berarti ketetapan Allah ini awal atau akhir? Awal. Hah? Hebat pura Syekh Jakir, Mbah. Hah? Arane sapa Syekh Jakir? Wong darane Jakir ku anakmu. Paham nggih? Tapi wong sing dadi bojone Syekh Jakir ora kuat mesti njaluk pegat. Ngarepe nae kok kuwi bojone do mumet. Ki wong model apa sih apa? Wis kan dadi wong biasa bae. Mendak kakean kawin cerai kok kaya Syekh apa? Syekh Jakir.
Berarti ketetapan Allah ini awal atau akhir? Awal. Hah? Atau ketika engkau pingin seperti itu, walaupun sampai diduali, belajarlah ilmu falak, ilmu hisab. Engkau akan mengerti besok matahari terbit jam berapa. Tahun 2021 akan terjadi gerhana bulan berapa kali, gerhana matahari berapa kali, dan akan terjadi hujan berapa kali. Ketika kita bikin tanggalan almanak, bikinnya setelah terjadi apa sebelum? Dan catatan di almanak itu ketika memang orangnya pintar dalam ilmu hisab, pas nopo boten jam semene rembulan bakal katok semene derajat kene ngaji ilmu hisab, entah itu kitab Durusul Falakiyah, Fathur Rauful Manan, belajar ilmu apa falak. Dene munajjim dari kata nujum, nujum ki bintang ki diarani ahli apa nujum. So ngerti, nyong bisa ngerti ya pernah latihan nujum dah, hah? Ono Pak mati tambak-tambak, kayaknya ngeduali nyong ajar ilmu nujum nggih. Godhong Pak tiba jam pira wis ana apa hitungane. Itu tanpa agama pun kau bisa belajar. Pak wong Kristen, Pak wong apa arane PKI sisan ngajar ilmu hisab bisa asal bisa bahasa Arab. Dan akeh kitab ilmu hisab saiki diterjemah bahasa Indonesia. Cuman aku maca dhewe cok teng-tengan sirahe nggih matematikane. Paham? Sampeyan tau ndelok kalender pura sih Mas Wadi? Iya. Januari akan terjadi ini tulisannya pura. Iya. Ketetapan manusia saja yang ahli hisab loh. Mukane malaikat itu tahu pernah namoni wong ahli hisab. Wahai ahli nujum. Ahli hisab saya itu diarani astronomi. Jadi setiap penguasa itu duwe ahli nujum, Namrud duwe ahli nujum. Sapa meneh? Fir'aun duwe ahli nujum, Jokowi yang duwe ahli nujum, arane 8 lembaga antariksa apa? Astronomi kuwi paham nggih? Saya bahasane wis gaul ahli apa? Astronomi, Pak ono tsunami, Pak ono lindu, siaga 1, ngerti sih Pak? Ketika ono alat sing mendeteksi gunung Pak jeblok siaga 1 ngungsi. Hah? Mbah Marijan nerangan del karo nujume zaman saiki kejeblukan temenan apa paham nggih? Nenek saiki wis luwih bahkan di apa istilahnya diakademiskan utawa diresmikan ono fakultas apa astronomi. Tapi astronomi ilmune wis jero sampai nguasai Abu Ma'syar Al-Falaki. Nyawang bayi baru lahir pe ngerti tuwane Pak Bubu Pak pinter. Tuwane Pak Brimugane akeh kaya Kiai Kondo, ki anakmu besok pintere ngungkuli awakmu ki mbah. Ki besok anakmu ngeleng guys ngerti, paham nggih? Cuman bukan berarti engkau mengerti rahasia takdir Allah Subhanahu wa taala. Ini hanya sebuah contoh saja bahwa ketetapan Allah ini di awal apa di akhir. Makanya ketika sampean ngaji ilmu syariat, besok we menunggu keputusan Allah, aja didebat. Kiai ini dudung ke salah Pak Yai. Wong hadis nang Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Arba'in wa yasbiqu alaihi kitab, ketetapan itu telah dahulu. Kok pangenteni swarga neraka? Berarti kowe wong luweh bodho maneh, paham nggih? Orang bicara ini tergantung ilmunya. Ketika kita bicara ilmu fikih, ya kita bicara apa? Oke. Ketika kita bicara ilmu thariqah, ilmu tasawuf, yang diri bicara apa? Tasawuf. Ketika saya menjelaskan antropologi di depan mahasiswa, ya saya mengatakan manusia tertua di Jawa ini orang Solo, arane Homo wajakensis, Soloensis nggih. Ketika saya bicara ilmu wayang, manusia tertua ya Begawan Ismoyo utawa Semar. Ketika saya bicara agama, manusia tertua ya Nabiullah Adam alaihis niku arane wong alim, paham nggih? Orang ngotot karepe apa? Jadi ilmu niku ana bidang-bidange dhewe. Mun nek sampean ngertine nahwu ngalahke liyane. Ilmu paling utama adalah nahwu. Nahwu awalan ayu ulama. Ketika engkau belajar sharaf, ilmu paling top yo sharaf, as-sarfu umul ulum. Ilmu paling top yo tajwid sebab afdhalul ibadah qiraatul Quran.
Paham maksudnya? Jadi ada mau orang wali memandang Allah dari sudut keindahannya sehingga wali ini gembira ria terus santai tenang senyum. Ono wali sing nyawang Allah memandang Allah dari sifat jalalnya kaya Imam Malik bin Dinar mripate selalu berlinang air mata karena ketakutannya kepada Allah. Wali sing siji santai karena selalu memandang keindahan Allah. Paham ya? Niku sebuah contoh saja. Benyong sih cerita agama sih. Apa? Hah? Hah? Akhirnya malaikat sing mau namoni ahli nujum cacak dibedhek ngesuk apa yang terjadi. Kalau terjadi iki. Ngesuk terjadi temenan sorene malaikat sowan kadzdzabal munajimun. Wong ahli nujum iki goroh. Pas bi goroh aja meneh apa? Ora pas tak terangke suwi. Paham nggih? Ahli nujum iki goroh walaupun pas nang praktekke bisa nang kene, cuman ora pak praktekke nggih. Ilmu nujum enggak apa-apa mempelajari ilmu kok kuwi sekedar untuk mengerti waktu sholat, mengerti waktu sholat gerhana matahari, sholat gerhana bulan, paham nggih? Kusuf utawa khusuf niku nganggone memutuskan itu setelah terjadi apa sebelum? Hah? Terus kok sampean njaluk karo Gusti Allah sesuatu yang tidak Allah lahirkan niku berarti Hah? Paham? Niki nggo dasar sing nggo dasar. Ya ngono, wali sing wis sugih pun njaluk tambah sugih ana jare Gusti Allah. Wis tak wis sugih sing njaluk bae. Karena aku tidak pernah bosan dengan karuniamu ya Allah jare. Wis sugih njaluk sugih menawa kira pokoknya wali kira tau salah. Paham nggih? Salah pokoke engko didine karang Gusti Allah wis cinta, paham nggih? Sing penting niku cinta dhisik. Ngono wis menggapai mahabbataka wa ma'rifatak. Kaya wali pilu sing siji tukang mangan murid Syekh Maulana Maghribi dadi wali. Sing siji gaweane poso kok dadi apa? Wali. Tur kewaliane apa padha. Sing siji senenge mangan enak terus sate, gulai. Tapi syukur alhamdulillah mangan sate, mangan gulai. Sing siji gaweane poso tok. Jalan meraih cinta itu banyak. Makanya kalau ada orang yang menunggu-nunggu keputusan Allah, sepauran yang dicintai ahli swarga ya ora tau sembayang pomo ora mlebu swarga. Bodho ora? Kowe kudu curiga ning tak jak ibadah kok angel temen janu-janu nyongki buayas biku alahil kitab ketetapan terhadapnya itu nyongki min ahlinar. Nauzubillah min. Paham nggih? Atiku tak nggo dikir kok angel temen janu-janu nyong wis diputuske ahli neraka jahanam. Saiki niku wis diputuske dan kita setiap hari menuju satu keputusan Allah sampai putusan akhir di dunia jam piro dina apa detik keberapa. Mun enten apa dereng? Apa kepanjat ditung kenyong sam nganggo ilmu hisab. Wis ditung ra krungu kae. Delok ngomong apa sam? Krungu ra sam. Lah Gus ditetapkan nang kondoke kandhok-kandhok ora krungu. Paham nggih? Ora kena jengkel wis diputuskan 50.000 tahun sebelum denen nglanter kok kuwi. Niku nek wong tasawuf, wong ma'rifat. Paham nggih? Niku nggo dasar yen. Makane jarene Syekh Abdul Qadir latah tarjal bana. Enggak usah ngoyo woro. Ngotot menarik apa nikmat wala daf'al balwa kat niki maksudnya ucapane Syekh Ahmad bin Athaillah Sakandari karo weling pesane Syekh Abdul Qadir tak cocoke paham Mbah nggih sampean nek paham sik nggo dasar nggo pandemen lah terus nek aku njaluk sugih salah ora ya ora salah aku njaluk melarat salah ora ya ora salah aku penen ndonga biasa njaluk melarat Allahumma ahlini miskinan wa tawaffani miskinan tapi sampean nyawang aku miskin ora sampean dongane Allahumma aghnini terus wis sugih burung wis paham ngerti ora terlalu nyoro uripe iki nggih dicaci ya
Saurunge sampean dicaci wong 50.000 tahun wis ditulis engkau akan dicaci maki oleh si A. Paham Bang nggih? 50.000 tahun skenario wis dibikin gunung Merapi meletus tahun berapa jam berapa. Paham nggih? Makanya jarine Syekh Abdul Qadir latah tarjal banna. Tidak usah engkau terlalu ngoyo berikhtiar menarik nikmat waladaf al balwa, juga engkau menolak bala. Fa inna na'ma wasilatun ilaik, karena sesungguhnya nikmat akan sampai kepadamu bil qismah, sesuai dengan pembagian. Istajlabtaha, engkau menarik nikmat itu amla atau tidak. Wal balwa halatun, demikian pula bala akan sampai kepadamu, yakni bil qismah istajlabtaha atau apa istaftahtaha amla. Begitu pula bala akan sampai kepadamu, engkau tolak mati-matian, dia akan datang apa kepadamu. Engkau tolak mati-matian agar kekasihmu tidak meninggalkanmu. Engkau tolak mati-matian agar anakmu tidak meninggalkanmu. Supaya meninggalkan, ya, paham nggih? Jadi yang dibutuhkan ini bukan kita menarik nikmat atau menolak bala, karena nikmat dan bala itu akan datang silih berganti. Paham nggih? Bon, jadi yang perlu dipahami kaya ngoten niki cocok mugane Syekh Ahmad bin Athaillah murid Syekh Abil Abbas Al-Mursi. Syekh Abil Abbas murid Imam Abil Hasan Asy-Syadzili. Mugane Imam Ahmad bin Athaillah itu mursyid thariqah Syadziliyah ketiga. Orang wali thariqah kira, wali thariqah ya thariqah. Paham nggih? Thariqah yo ngaji kok iki ngaji tasawuf didungang la ilaha illallah nganti ngupir itu paham nggih? Kan la ilaha illallah nganti ra eleng kae iki jare thariqah wis ketip mangan kecubung bae apa mbah? Hah? Paham nggih? Saiki nang YouTube kan banyak fitnah merajalela. Tasawuf bukan seperti itu, tapi mengenal Allah. Makanya itu di mursyid kudu kenal Allah. Terus nek kenal sekarepe dhewe malah ra iso sekarepe dhewe, nek kenal mbah iso sekarepe dhewe asale ora kenal mbah. Hah? Paham maksudnya? Cuma kenal sekarepe apa di Syekh Ahmad bin Athaillah murid Syekh Abil Abbas Al-Mursi. Syekh Abil Abbas murid Syekh Abil Hasan Ali Asy-Syadzili. Imam Syadzili murid Syekh Abdussalam bin Masih. Syekh Abdussalam bin Masih ki jalur Imam Syadzili Syekh Abdul Qadir. Jalure kan akeh Imam Syadzili mosok wong gurune siji tok nggih. Jalure maksude sanate. Abdussalam bin Masih murid Syekh Abdurrahman Al-Madani. Syekh Abdurrahman murid Syekh Syuaib Al-Maghribi. Syekh Syuaib Al-Maghribi murid Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Jadi kadang walaupun cara penyampaiannya beda, tapi maksudnya aslinya sama saja. Kok jarang muni? Kowe nek melu thariqah Syekh Abdul Qadir iki Kanjeng Syekh iki ngongkon melarat. Kowe melu thariqah Imam Asy-Syadzili bae, Imam Asy-Syadzili ngongkon sugih. Sebenarnya itu hanya penyampaiannya saja. Maknanya aslinya apa? Sama saja wong tunggal guru. Cuman cara penyampaiannya saja. Misal sing kene kondo aku tresno marang seliramu, sing kene kondo aku demen sampean nggih. Hanya penyampaiannya saja sama. Nek jarene Imam Ahmad bin Athaillah, mataraka minal jahli syai'an, alangkah bodohnya seseorang. Budune dintekke tidak tersisa sedikit pun. Man arada ayyuhditsa fil waqti, orang yang meminta Allah mengadakan atau menciptakan atau mengadakan ya apa DTE menjadikan waktu ghairu ma adharuhu fi, yang Allah tidak lahirkan atau Allah tidak berikan waktu itu kepadanya. Bendungo pingin urip 6 tahun 1250 nggak ketemu Prabu Brawijaya apa mbah? Tahun 1200 kan zaman Majapahit mbah, kira-kira apa? Taman utawa pengen urip nang zaman dinasti kekaisaran Tang nggih.
weruh Pak Sowan karo Kaisar Gouzu. Kaisar Gouzu dari dinasti Tangge simbahku mbah. Paham ra mbah? Andai kan aku urip nang zaman kuwi nyong putune Kaisar sih mbah. Duwe anak wadok dintuki Raja Persia. Ya sekarang tiga duwe anak Syahrbanu. Syahrbanu dikawin Sayyidina Husain. Dia anak Sayyidina bojone Sayyidina Husain itu blasteran Persia karo Cina ayune pura-pura mbah. Terus Persia ki ayu putri dari dinasti Tangge. Ayu mbah Kaisar Persia karo putri Cina kawin metu Syahrbanu kawin karo Imam Husain. Jadi ibune Imam Husain iki anake kaisar dari dinasti Tang. Paham ora mbah? Mugane ora usah ngenyek Cina, nyeneng Cina berarti ngenyek simbahku apa dhewe. Paham maksudnya? Arane sapa? Syahrbanu. Itu ora usah harap ngenyek Cina ngenyek kullu mungkin dari Nabiullah Adam alaihis salam. Kaisar arane Gouzu duwe anak wadok dinduwe raja apa Persia. Metu sapa arane Syahrbanu. Kuwi ndelok nek pengin weruh wajah ya kaya cewek-cewek Cina Xinjiang kae negeri bidadari Xinjiang ki nggih dina donya wong ayu paling akeh iki nang Xinjiang Mas Badi. Krana wis kaya widodari mbah ngeleki banyune kathok mbah. Pri papindah Xinjiang kuwi kok. Jadi blasteran Persia, Arab, Cina, dhuwur-dhuwure iki gen-gen iki Persia, Arab, Cina lahir iki mripate ora ki wong Xinjiang iki wayune badhe pengin dari Xinjiang mesti iki. Ente pengin terus. Ya wong Xinjiang iki gelem ora karek kok mongko wis tekan kono jebulno. Ora gelem ya nelomso. Pak Tiru, Sayyidina Husain ingin blasteran Persia karo apa? Niku sejarah biasa berpisan-pisan antara para penguasa niku biasa zaman biyen. Paham nggih? Kok aku pingin lahir nang zamane Kaisar Gouzu berarti aku putune dinasti apa? Tang. Atau aku ingin lahir nang zaman Sultan Agung Mataram berarti aku anake sultan nggih. Niku orang bodoh ora? Bodoh. Lang dia wis diwe pikir wae kok ngotot njaluk sugih bodoh ora? Bodoh ae usaha usaha. Pertanyaannya lalu bagaimana jika kita dalam posisi sulit, salahkah kita meminta kepada Allah agar diberi kemudahan? Minggu ngarep ya wis aja mau kapan minggu ngarep. Solasan berikutnya Pak terangke sampean nggih Mbah diwaca kitabnya. Nan? Oh, ilmu tasawuf, ilmu tasawuf ki asik ora? Makane jarine Mbah Saleh Darat mandi tegese kok. Tegese utawi budu-budune wong iku wong kang karep ing yen to gawe ing dalem suwiji wektu ing liyane barang kang wis ngezuhirake Allah ing dalem iku wektu. Kan kaya ngoten budu-budune wong njaluk duwe wektu sing wektune iku wekehke wong kuwi kok njaluk wektu apa liya, wektu susah, wektu seneng, paham nggih? Wektu 2021 kok kowe ngonte njaluk tahun 2024. Ya nganti weteng mukaku ya. Paham nggih? Tegese tatkalane murid iku ing dalem suwiji tingkah kasab utawa tajarrud, kasab niku kudu kerja. Paham nggih? Ya kabeh jamin Allah wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Semua yang merayap di bumi rezekine ditanggung Allah. Ketakok karo aku piye carane mento rezekine Allah. Lha kuwi ayate wis jawaban dabah. Dabah ki artine apa Ustaz Jumhuri? Merayap, hewan melata, hewan merayap berarti kan mentor rezeki yang penting gerak sih Mbah. Merayap Mbah, aja anteng ngono apa Mbah. Wa ma min dabbatin, apapun yang merayap di muka bumi, berarti carane kowe ngasilke rezekine Gusti Allah apa? Kowe ora akeh wong maca kuwi apa? Dan semua yang merayap di muka bumi, kok berarti rezeki ini disambut dengan apa?
meraya apa aja meneng kaya apa Mbah. Nyaran rezeki kowe. Terus berarti priye nek nyong merayap peluru rezeki, yang salah apa ora? Lebih engko titik temune di mana antara syariat dengan hakikat ini. Paham? Itu ora perlu diperdebatkan dari sudut pandang ilmu, ya ketetapan Allah nanti husnul khotimah. Tapi ketetap ahli marifat memandang semua telah ditetapkan. Mukane nek wong marifat njaluk ditetekke wong husnus sabiqah, bagus permulaannya. Nek dhewe wong alim mek husnul khotimah, bagus pada akhirnya. Nek kowe wong dhewe ora alim ora marifat yo bu, misal dipikir apa Mbah. Jadi saiki Gusti Allah iki si menjalankan keputusannya. Tinggal kowe ridho bil ismah, ridho dengan ketetapan Allah atau tidak menguji kowe tak paham nggih. Kowe bar ridho ya ketetapanku wis titi. Hah? Kowe ora ridho ya, hah? Lah apa kowe iso ngrubah iki tahun 45, Mbah? Hah? Apa ente iso ngrubah iki menjadi tahun 2024 pin? Hah? Ora usah 24, apa kowe iso ngrubah ya men nek dadi subuh. Jare Mas Badi. Nah wis tinggal kowe hamene Pak apa? Tinggal kowe hamene mau apa yang akan kamu lakukan saat ini? Karena Allah sedang memberi saat ini jam setengah 10 waktu Indonesia bagian barat Medono Pekalongan. Wis satu. Hah? Ini dadi wong ridho, wong ayem. Saurunge ibumu mati, saurunge bojomu mati, saurunge kekasihmu meninggalkanmu, wis ditulis sebelum kalian bertemu, bahkan sebelum ibumu melahirkanmu. Apa Mbah? Hah? Iki bakal ngelahirkan anak semene, bakal mati tahun semene. Itu awal apa akhir? Awal. Dokter sing pinter bisa mutuske awal Mbah, wis ra harapan nih Mas. Telung dino kuat piye hebat kene ana mukjizat. Ternyata mati tunar Mas Wadi. Karena punya pengetahuan. Orang yang punya pengetahuan saja walaupun arane keputusan nih prediksi buku ilmu hisab. Oke, Pak ngaji ilmu hisab kok. Nes hisab rokok nggih. Hisab TEB nggih didine munajim. Ahli apa? Nujum. Ngerti kok tak hitung ke kalkulator. Paham nggih? Tapi ternyata bukan berarti itu mengerti takdir Tuhan nggih. Tapi insya Allah ya baik dengan kacamata dokter bisa mendeteksi kematian seseorang walaupun kena pas kena ora, tapi deteksi ini ya atas berdasar Allah ilmu mendeteksi apa yang terjadi gerhana bulan, gerhana matahari dengan ilmu hisab ya akeh pase para Mas Badi. Lajnah falakiyah PBNU atau falakiyah Muhammadiyah mengumumkan nanti malam akan terjadi gerhana bulan. Gerhana berapa? Gerhana temenan berapa? Nyetempele kan wis suwi kurang 3 dina Mas Badi. Itu dhewe kiye-kiye sing ahli hisab. Bener ora ya ngono dhisik tak hitungke wis bener wis tampil blek apa Mas Badi. Ya. Manusia saja ada yang bisa begitu. Nang apa keputusan Allah jarang ngenteni perbuatanmu. Nah, yang sholat yang mlebu swarga keliru kowe. Sebelum engkau bisa sholat Allah wis mutuske kowe ahli neraka. Sholat terus tetep kowe apa? Neraka. Paham nggih? Hah? Sebelum engkau bisa sholat Allah wis mutuske. Kan wa yasbiqu alaihil kita ketetapan ki dhisik ora Mbah. Mugane didine wong ridho. Makanya cari bahasa oleh darat tatkala ono murid iku ing dalam suci tingkah kasab. Kasab ngluru rezekine kudu ngluru. Utawa tajarrud ki rezekine mara dhewe. Utawa lara utawa fakir mongko nuli karep ing yen to njaluk ngalih. Ngalih sanes karo ngelih nggih. Ngalih saking iku tingkah kaya njaluk waras nalika lara lan njaluk sugih nalika fakir. Mongko ana wong iku banget lah budune cari bahasa darat apa wis diputuske paham ra nggih lan kidik tata kramane wis banget budune kidik tata kramane ing Allah taala maksude piye insyaallah ilmu keteko sithik yo ngaji teko sithik ternyone barang Mas
pengen pedangan no. Paham nggih? Mugi-mugi manfaat. Mugi-mugi iso dadi wong sing aridho bi qadaillah, ridho dengan ketetapan Allah. Wong mongko mati ngajine rung rampung ya sing penting matine sik ngaji kan. Jadi itu dengan hikam itu agar engkau mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngono wis kenal Allah adem kabeh. Paham nggih? Niku batiniae. Lahiriae ya kaya Kanjeng Nabi nyambut gawe dagang. Ya ora. Kanjeng Nabi ki ngerti Islam bakar gumelar utawa ora, tapi ya padha bae nganggo jihad fi sabilillah. Itu ilmu hikam iki lain nang ati. Ilmu syariat yo nang lisan, kowe nek salat mundul neraka, padahal sarunge kowe salat wis ana ketetapane Pak neraka apa. Nah, sing perlu dicatat saiki nggih nang alam pikiranmu sebelum kau ngaji ke pasal berikutnya, keputusan Allah itu di awal. Paham nggih? Sepakat napa dereng? Nggih. Percaya berat? Ora percaya kepanjal tetapke aku ya mene kok nggih. Manungsa sing ahli hisab ana sing bisa Mas Wadi ya. Nyatane lajeng falakiyah astronomi akan terjadi gempa tektonik Mas Wadi ya. Ya rapin sirine diumumke wong kon do ngungsi. Mukane ora ana gajah sandak tsunami Mbah. Gajah wis krungu sing nang alam semesta wis ana titik-titik kareng gajah iki mlayune angel Gusti Allah nyai denen peka Mbah. Wis ngungsi se padahal mlayune angel ora. Wis terasa denen kupinge kaya kipas Mbah. Nah, iki Pak ana iki. Wis munggah-munggah gunung se. Muga dong nang Sumatera kan ono tsunami ono gajah mati ra Mas Wadi. Nah, ya tenene wis intak-intik paham. Wanine dilarang. Mari kene dadi mulya kupinge gajah niku. Niku sebuah contoh saja bahwa jangankan Allah, manusia yang berilmu saja kadang harus ngerti hasil akhir dari apa yang dilakukan manusia atau hasil akhir dari peristiwa alam semesta nggih. Kaya besok nang kitab Fafirullah ilallah gunung Tidar bakal pecah ngetokke banyu tanah Jawa kelelep jare. Nek guyone Mbah Mun sing ora kelelep Rembang tok jare. Asal Rembang ki arem-arem bawa Kemambang jare Mbah. Iki tumane beliau Rembang jare. Guyone kok, tapi cara saya Subakir tanpa ampun besok kelelep kabeh gunung Tidar meledos mobil Yahono tegese metu banyune nggih. Ya muga-muga ndira menangi apa Mbah. Paham maksudnya nggih? Berarti keputusan-keputusan itu telah dicatat apa mboten? Nek kowe gelem maca kitab serat utawa kitab peninggalan ulama-ulama biyen kuwi duwe hafirullah ora. Kamu waca ora? Besok akeh wong do nyalon DPR wis pisu-pisuan. Sing paling berkuasa Ratu Waringin Jir Jumenteng noto ing tanah Jawa Mbah. Pun diketape sih Mbah. Berarti ana partai ringin dikalahke angel wis ditulis burung Mbah. Ayo, maksudnya ulama-ulama dahulu saja telah meninggalkan catatan-catatan. Ini ku karena pengetahuan. Ojo meneh pengetahuannya Allah. Wong tak memvonis wong kok ngenteni wong berbuat. Berarti vonisé Allah niki ngawula karo perbuatane wong. Berarti Gusti Allah niki kalah karo perbuatane wong. Padahal Allah ini kudrat iradat mustahil ajzun karohatun. Masa Allah bisa intimidasi karena saya jungkung ibadah, masukkan saya ke surga. Allah bisa intimidasi ndak Mbah? Ya ora bisa, keputusannya wis dhisik. Jare Allah, ngapa tak stempel neraka mbok jengkingo sewengi kowe apa Mbah? Makane kadang ana wong penak-penak bae mlebu swarga niku wong Buddha gawane manakib urun ngai wedhus. Manakib ngai panganan sing enak-enak nyuguhi kiye iki donge mati kok menah lil jannah. Paham Mbah nggih? Maca kitab Tahrihul Khatir. Padahal wong non muslim entuk syafaate Syekh Abdul Qadir. Ora masuk akal wong Buddha. Ya sampean salahke kitab Tahrihul Khatir. Waca dhewe kitabe kono critane nang kitab jaman biyen. Berarti kan wong kuwi klebu wong-wong husnus apa? Sabiqah telah awal diputus pada permulaannya.
Paham nggih, muga-muga dhewe klebu wong sing husnus sabiqah nggih, wong-wong sing tandane priye atine dhewe dipaerke demen maring para kekasih Allah. Walaupun pendosa hatine dhewe digetarkan untuk mengingat Allah. Walaupun dhewe iki pendosa, muga-muga dhewe wong-wong sing yasbiku alainal kitab biye iki wong-wong sing apik sing sae nggih. Amin nggih. Makane ketika diberi waktu fakir, terus kita minta kaya, kita diberi waktu utangnya akeh, terus njaluk utangnya kesaur, salah apa mboten? Mek aja nyalai tata krama karo Allah, carane priye apa enggak? Carane dhewe kondo karo Gusti Allah, ya Allah nang njaluk sugih, mek aja salah ki priye kok. Mek aja diarani wong bae apa? Baik budu cari Gusti Allah, budu apa sarune kowe lahir iki wis tak putuske kowe ribut bae apa enggak paham nggih. Insyaallah pada pertemuan berikutnya semoga mendapat ilmu manfaat di dunia wal akhirah. Wallahu a'lamu ya Rabbana a'tarafna bi annana qatarafna wa annana asrafna fatub alaina taubatan sinni kulli hawbah wasturana al-awrati wa amini rawati wa birri wa idina rabbi wa mawfudina wal ahli wal ikhwani وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي أسمع فضلا وجودا من نال باكتساب منا بالمصطفى الرسول نهضة بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب والأهل والصحب عدد الطش الصحب والحمد لله في البدء والثناء.